Apa maksudmu? Kowe apa rene? Pak. Hei, rene. Jangan, Pak. Jangan. Wes, rene. Pak. Jangan, Pak. Hei. Susah banget ya. Aduh. Oke ya teman-teman ya. Jadi saya itu kembali lagi ke rumahnya Pak Ustadz. Jadi saya udah ngomong sama masyarakat, warga, RT, lurah, bahwasanya jalan satu-satunya ya memang kita itu harus jam-jam buat ngelepasin kuntilanak tersebut gitu. Sebenarnya memang ini tuh nggak sopan, kita masuk ke rumahnya orang itu tanpa permisi itu benar-benar nggak sopan. Tapi daripada Pak Ustadznya itu memanfaatkan kuntilanaknya untuk mencari uang, lebih baik kan kita lepaskan, kasihan. Jadi jangan berpikiran bahwasannya semua kuntilanak itu jahat, jangan. Itu ada juga yang baik itu. Oh, nggak kekunci, Mas. Tak kirain tadi kekunci, padahal saya udah lagi, Mas. Berarti ini nggak kekunci tadi. Bukan. Kasihan kan dia. Oke teman-teman ya. Jadi ini mungkin saya akan coba ngelepasin kalungnya terlebih dahulu, biar dia nanti itu bisa bebas lagi. Tapi kita harus pelan-pelan. Soalnya ini juga kayaknya Pak Ustadznya itu tidur, jadi ini aman. Karena kita udah ada yang nge-backup sama masyarakat juga Pak Lurah. Tapi saya itu ngasih tahu sama mereka itu suruh tunggu saja di pos kampling ya teman-teman gitu. Apa maksudmu? Kowe apa rene? Pak. Hei, rene. Jangan, Pak. Jangan. Wes, rene. Pak. Jangan, Pak. Hei. Apa ya? Rasa ganggu aku. Wes, bener sih ngomong. Tolong, tolong. Diadap wong ora duwe aturan blas dhewe. Kowe opo rene? Bukannya kayak gitu. Kowe opo rene? Iki diomongi lho. Ono jur rene kowe ora sopan blas. Nang omahe wong cenunungan. Saya udah dapat persetujuan dari masyarakat. Alah ora. Kuwi mung pikiranmu dhewe pengen ganggu aku. Ya. Tanpa saya disuruh, saya nggak bakalan berani ke sini. Jadi, lho apa wis? Lunga, rasa ganggu aku nek. Dengerin dulu. Apa? Kowe dadi wong kok ora sopan blas. Iya, saya mlebu omahe wong. Saya mohon maaf jika tadi saya itu nggak sopan. Tapi memang bener ini saya itu disuruh juga ini atas persetujuan masyarakat dan juga RT dan lurah. Ora. Gak. Jenengan itu salah. Ora wis. Wis semua. Pak. Wis. Semua. Jangan kasar-kasar gitu, Pak. Kowe ora ngerti apa-apa. Saya tahu sampean itu punya ilmu. Iya bener. Kowe iki ora ngerti apa-apa. Aku iki ustaz. Saya itu udah ngomong baik-baik sama jenengan. Saya udah menghargai jenengan sebagai ustaz. Tapi kalau sampean kayak gini, perilakunya kayak gini, ya saya itu nggak mungkin. Ora kowe ora ngerti apa-apa. Ilmumu karo aku ki dhuwur aku. Aku ki ustaz ning kene disegani wong-wong. Jadi kalau bapak itu ustaz tuh kenapa? Jenengan mau menggunakan gelar itu buat nundukin orang-orang? Ora, ora. Wis sapa iki? Iki ora ngerti apa-apa. Aja pisan-pisan ngeculno iki. Apa meneh? Kalau iki mbok copot lah. Iso iso iso. Lunga iki kuntilanakku. Wes, sampean lunga wes. Kalau saya nggak mau pulang kenapa? Eh, Eh, sampean ki sapa? Jenengan mau mau adu ilmu. Eh, ayo silakan. Ya udah, kalau memang adu ilmu ya ayo. Wes, kowe kalah. Mending kowe lunga wae. Wit ki wis ngaku kalah ae. Ilmumu sepiro? Ilmumu karo ilmuku iki cek dhuwur ilmuku. Saya nggak akan pulang sebelum kuntilanak itu dilepas. Ora iso. Sampai kuntilanak iki ilang, waduh. Rezekiku ilang. Yuk, ilmumu sepiro? Iki mending kalah wae. Ilmumu ki karo aku cek dhuwur ilmuku. Wis lunga. Rasa ganggu aku meneh. Iki omahku. Aja pisan-pisan rene neh yo. Iki wis diomongi ustaz barang kok ora nggugu blas. Sekali lagi, saya ingetin ke jenengan. Jenengan bisa berubah apa enggak? Berubah dadi apa, aku ki wis menungso. Ya itu lepasin kuntilanak. Ora iso. Iki sampai ucul, waduh. Aku ora sida dadi wong sugih. Ya, saya nggak akan biarin, Pak. Yo ilmu tok nek kabeh. Dah, jenengan udah kalah. Hah? Ora. Ilmu muda saya cabut. Jadi sampai itu udah nggak punya ilmu. Hah? Wis sampean lunga wae. Aja ganggu aku neh to. Sampai nggak bakalan bisa ngapa-ngapain. Ilmu sampai udah tak cabut. Hah? Aduh. Loro kabeh awakku ki aku mbok kapano to. Sekarang aduh. Jenengan tobat. Ya. Aduh. Jenengan jadi ustadz yang dulu lagi. Yang baik, yang suka nolong orang. Aduh, loro kabeh awakku. Hah? Aduh loh. Masyarakat yang ada di sini semua itu udah cerita kebaikan jenengan. Tetapi berhubung jenengan itu lagi kesusahan masalah ekonomi, jenengan itu cari jalan pintas dengan cara menjual belikan atau mempertontonkan ini untuk mendapatkan uang. Sampean itu salah. Sampean mau terusin apa enggak? Ora, sangger awakku balekno ben sehat neh. Ya, saya bakalan kembaliin badannya bapak, kekuatan bapak, dalam arti kebugaran jenengan. Awakku loro kabeh, aduh. Tapi dengan catatan jangan diulangi lagi. Oh. Gak apa-apa, sing penting awakku ben sehat neh, ben iso ngomong anak putu. Oh. Janji ya? Oh, janji Mas. Tapi ya tolong, sehat ya awakku neh, ben ora sini. Duduk sini. Aduh, tolong, kabeh awakku Mas. Saya bakal lepas ini, ikhlas apa enggak? Ikhlas Mas. Ridho. Ridho Mas. Aduh. Tolong kowe nek nyopot kuntilanak tolong joponono Mas, sak isomu. Aduh, loro kabeh awakku. Aduh. Aduh. Sini Mas. Tak kira aku kene-kene ya sing paling sekti, jebul enek sing luwih sekti kok aku. Jenengan jangan beranggapan bahwasannya sampean itu sakti. Iya Mas. Hah. Oke teman-teman ya. Saya bantuin hilangin kuntilanak terlebih dahulu. Bismillahirrahmanirrahim. Kamu tenang di sana. Ya, kamu kembali lagi ke tempat kamu. Insya Allah nggak bakalan ada yang gangguin kamu. Bismillah. Alhamdulillahirabbil alamin. Gimana, Pak? Jenengan kapok? Kabeh, Mas, tulungan aku. Pegangin, Mas. Sekarang gini. Iya. Saya bakal ngebugarin badan jenengan seperti yang tadi. Oh, Mas. Cuma tidak dengan kekuatan Yo jenengan. Mas, ora apa-apa. Aduh, aku ra ilmu ora apa-apa, sing penting awakku sehat nih, Mas. Tapi bener, sampai jangan ngulangin kayak gini lagi ya. Oh, Mas, ora bakal tak ulangi nih, aku wis kapok. Kalau semisal nanti jenengan ulangin gimana? Yo, sakarepmu, Mas, aku arep mbok apano. Aduh, Mas, tolong, Mas, wis ra betah aku. Oh, Aduh. Sudah. Aduh, Mas, iki wis serontok penak, Mas, ya, Mas. Aduh, Ini, Mas, ya. Apa yang disampaikan sama masyarakat ke saya? Iya, Mas, piye, Mas? Mereka bilang dulu jenengan itu orangnya itu baik banget. Ah, iya, Mas. Baik, suka membantu dan nggak pernah pamrih atas apa yang sudah diberikan masyarakat dan jenengan. Heeh, Mas, matur suwun. Tetapi kenapa jenengan itu malah berubah jadi kayak gini? Ah, malah gini loh, Mas. Aku ki asline yo mumet, Mas, pusing. Mergo bojoku ki yo njaluke neko-neko, aku gaweanku yo wis ra genah. Job sepi, Mas. Makanya jalan siji-siji aku ki duwe ide. Aku kan yo duwe ilmu to, Mas. Lah tak nggo nyekel kuntilanakku mau, terus tak cekel, tak lebone kandang. Ben wong-wong delok, engko anggere nek wong delok, tak kon bayar 100.000, ben aku cepet sugih, Mas, tak nggo nyukupi bojoku. Berarti jenengan nangkep kuntilanak itu memang atas dasar desakan dari istri yang menuntut ekonomi. Mas, bener, goro-goro bojoku, Mas. Saiki wong wedok ki yo alah, Mas, njaluke werna-werna. Iya, saya tahu. Iya, udah, nggak usah jenengan ceritakan panjang kali lebar. Saya udah tahu. Jadi gini, teman-teman, bukan cuma buat wanita, tapi juga buat laki-laki. Apapun yang kita punya, ada kala baiknya kita syukuri. Karena apa? Sesuatu yang kita miliki itu kadang itu yang diinginkan oleh orang-orang yang nasibnya itu nggak seperti kita. Jadi misal kita punya motor, ya kita bersyukur. Jangan pengennya minta mobil lagi, jangan. Bener. Kita punya motor kan ada juga yang mau, ya, yang mengendara sepeda pengennya motor, ya, yang naik sepeda juga ada lagi yang lebih bawahnya lagi yang nggak punya kaki. Mohon maaf ya. Tapi yang jelas, yang seperti saya jelaskan tadi, ketika sesuatu yang kita miliki, kita dapatkan, kita syukuri, insya Allah akan menjadi sebuah keberkahan, kenikmatan buat kita. Bener. Mulai sekarang jenengan itu ngasih tahu ke istri jenengan baik-baik bahwasanya harta benda itu tidak dibawa mati. Ya, jenengan lebih paham. Dan mungkin segitu dulu dari saya, teman-teman ya. Saya off di sini, cukup sekian. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.